Spesial buat Tamai Vicky sayang sudah lagu ya. Kang Eles, dipersilakan Kang Eles. Atiku rasane loro nyawang kowe ra biro wong liya nangis gedhe aku remuk aju rasaku kowe tega ninggal aku. Apa iki wis dalane kudu bisa kelangan tresnane kudu kuat hatiku kudu kuat batinku senajan nyekso tresnaku. Mas apa kowe lali karo sumpah janjimu biyen bakal ngancani urip tegang matiku pancen kowe tega medhot tali asmara rabi karo wong liya renjani tresnaku nelongso. Atiku rasane loro nyawang kowe ra biro wong liya nangis gedhe aku remuk aju rasaku kowe tega ninggal aku. Apa iki wis dalane kudu bisa kelangan tresnane kudu kuat hatiku kudu kuat batinku senajan nyekso tresnaku. Mas apa kowe lali karo sumpah janjimu biyen bakal ngancani urip tegang matiku pancen tega medhot tali asmara rabi karo wong liya blenjani tresnaku nelongso. Mama Vicky dipersilakan yang punya lagu. Nok Al, Nok Nur, bareng Nok Teta. Spesial Kang Nok Teti saya. Kang Eles. Biyen tak tandur pari tukul suka teki wis kandung kapat sari malah ditinggal rabi kowe tega nglareni blanjani janji sucine ono kembange ilang ku tresnawane kelangan. Mas apa kowe lali karo sumpah janjimu biyen bakal ngancani urip tegang matiku pancene kowe tega medhot tali asmara rabi karo wong liya blenjani tresnaku nelongso. Mama Vicky sayang dipersilakan yang punya lagu ya. Spesial buat yang punya hajat Mama Darwin bareng Ibu Lias keluarga Kang Enok Chelsea. Spesial juga yang punya Zona Production Video Sati Mama Firman, Mama Prilly, Kakek Mama Zidan, Mama Dayau.
kong lereni belanjani janji suci ne ono tembange ilang ku terus kawane kelangan mas apa kowe lali karo sumpah janjimu biyen bakal gancani urip tekan matiku pancen hatiku majikan tua sayang belanjani